Sigro lumampah alon mbok alon nanti madyaning sasana palereman paraga winiji angupan dinapan lenggahipun kadang besan sutresna wonten dada tengah rawuhipun kadang besan sutresna biyen jumeneng mengayun janipun Bapak Sukani sekalan garwa daya ing mengki kepareng arsa hanampi sowanipun kadang besan sutresna gene-gene mbok mara tak ganti jumeneng sawetara ya bune wis tak kerja ora mandi kunjuk janipun Bapak Suradi sekalian garwa ingkang sawetawis sampun kepareng handharaken kadang besan sutresna kakanthi mancing madyaning sasana pawiwahan kepareng jangkep para rawuh murih boten kepareng hangandar-ngandar titi laksana lumadhening adicara titi kalenggahan samanggi nedya kepareng kumandhangipun waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim paraga ingkang kepareng piniji janipun Mbak Iza Hafiyata Mama ingkang kepareng piniji sawetawis kunjuk sagung para-para ingkang kepareng handhawung rida murih kepareng ing samangke hikmatipun waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim kasuwun kendel ing sawetawis kunjuk sagung para tamu ingkang nembe kabeh cawawan pangandikan mugi kasuwun kendel ing sawetawis titi kalenggahan samangke paraga piniji janipun Mbak Isya Hafia Tamama daya kepareng samapta gati sawiga ing diri sasana kepareng katuraken nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.